Ya. Spesial buat Bapak Ibu juga teman-teman semua sudah di pada malam hari ini. Bareng-bareng Wadi Budaya kembali. Sambil menikmati hidangan yang telah disediakan. Dadeng tenang, duwe omah sing ra berisi. Kakak katresna, kakak kasih lan sayang. Masuk Dalam sok cunda gede dadi apa ya? dadi bakul brambang. Bakul putu piye? Ngobrol ra ono ente ening tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampeyan koyo lagi kasmaran dan lagu teko tuwa bebarengan. Matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguatke. Kudu wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut. Katak lagune mencoba tertenang angine, saya dewasa ngenteni kadai garang nanging sinau dari ning tengah udan. Asik Wandi. Gegem asta supaya timbang beberani malu kuasa hiro dan rubeka adanya. Mungkin sama singan cari satu tulus ku akan jampimu.
asto supaya limbah kong keberanian kong saliro yang berbeda andaikan mungkin sabar singan cari satu tulus Tuhan banyak dirimu sampai kaya lagi kasmaran dan lagu teko tua bebarengan iya dosa ayo wes nyanyi wes kedawang liya sing rasane